Wah, ya Allah, parine curuyu-ruyu. Iki. Iki pari sing kena obat gramason biyen. Iki telase. Nah, alhamdulillah iki gelem ijo neh iki, godhong jero, gelem semi neh terus ijo. Tapi iki enek kekopat suket neh iki kekopat suket. Lek sing iki gramason, sing iki empuh. Nah, iki kena obat suket neh iki sak meruwono ya Allah. Lek ngobat suket lho piye iki tenan sak meruwono. Oh, iki meruwono. Rene iki. Kayak kidul ya nek titikne. Iki. Godhonge kena obat suket neh. Iki kulone ngobat suket menawa kena angin terus rene. Aduh, ya Allah. Iki wis ping pindho iki lho sing tak video sing kena obat suket. Iki ya Allah, mau piye iki? Apa mathuke diomongi? Diomong secara baik-baik ae. Oke. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.